Cao kleta. Lemes. Iki aku seneng iki. Ajeng gelek tangi maning arung kontor yo yo ki manuk e apa. Manuk manuk podang pencokane nang wit gedang. Bojo mincok ning wit gedang. Ayo mincok sing isih gendang. Biasane bogonge wong ayu-ayu. Piye rasane Mas Angga? Iki yo ayu. Jeruk makan jeruk. Are ses. Semangka. Sik semangkane. Oi, goyang Mbak asik. Digoyang dhisik. Oho. Ajeng gelek tangi maning arung kotor yo yo ki manuke apa manuk-manuk nuri pencokane nang wit pari padha mencok ning wit pari ayo mencok ning gegere Pak Heri gegere Pak Heri Josh. Semongkone wangi ya Pak Eri. Ajeng gelek tangi maning, iki gendeng apa ya Mas? Manuke apa? Manuk-manuk puter menclok ning dhuwur pagar. Aja menclok ning dhuwur pagar. Nek semono karo mikir. Susure Mbak Heri, susur. Susur. Bako ketangi. Bako, bako. Kon meringi wong nengen Mas. Ajeng gelek tangi maning. Karo kotori yo ki manuke apa. Manuk-manuk manyar pencokane nang wit Johar. Aja mencok ning wit Johar. Ayo mencok karo tibong lekar. Ayo tibong lekar. Kempet miringi wong bablas mengkurep aja nek mengkurep ki bahaya. Lah pripun to Mas? Abusine kok piye kok abusine mrebet. Miring nengen tangi sithik. Nek ra tangi dilus-lus. Ajeng gelek tangi maning. Kotori yo yo ti manuke apa manuk-manuk jeruk pencokane nang wit jeruk aja mencok ning wit jeruk ayo mencok karo manuk-manuk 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 lho Mbah. Sluku-sluku batok, batok elai lo Siromo menyang solo leo-leo payung mutok Majentit. Aku seneng iki, titite biasanya dawa. Majentit. Lolo wong mati ora ubah yen obah ngedeni bot kaya nurip kula aduwe. Sluku-sluku batok, batok elai lo aku kelingan sing nang omah. Yo. Mati orang
rupo rupo bangkok mato elayu siro mamen kulo lele payu mamen majenti. Waduh, jenti tenan iki Mbak Retno. Lolo lo bang wong mati ora opayan opa majenti.